berenang. Yang 2 liter. Gak 1 liter itu? Enggak 1 liter sama. Kita ada cili. 2 liter. Mang tingali pancinen lagi ame. Biasanya enten ukirane, enten tulisane ukuran. Cili ya mas? Iya cili yo. 2 liter. 2 liter lah. Eki kan ngelapok kita itu. Iya, nak niki keramik ya. Binten kalau sing niki. Cili, ya. Sing niki kata Zuma. Ganti merek nu piye? Eh? Apa? Aja yang mana? Lotok nih lo. Philip. Eh? Kenom. Piro? Piro? Bisa setengah. Sengi piro? 675. Kikirin. Iya. Pas mas. Yang mana ya? Hitung atas nih, hitung atas. Oh, nganu jerone tele ini, irang nih kurang nih irang kelotok nih, ginger. Irang. Lagi ono kupingnya, dingin gak ono kupingnya. Rantai kuping ini. Kosmos kirang sama kupingnya si gede sih sama pada dingin ukurannya ukurannya tapi pada dingin merah putih berimu kue kosmos ki kosmos ki kosmos ki pirang liter delok-delok saya kamar kalau literan ini pakai 500 silver liter no silver silver buka silver nggak silver kan orang boros okay. Orang hitam tenanan silver orang boros. Lagi aku kan, asal di sisi di pilih mula. Sendi. Iyong mah berongi. Wih sing, sing prodi. 5,4 liter. Gini ini. 1.700.000. Isok wih, nawes. Oke, saat ATM kena isok. Aku gak ATM. Chopper! Ini ada chopper. Itu ciba. Ini. Murah ciba, mah. Mungkin nyoper apa? Mungkin nyoper apa? Bumbu. Lagi gini mau blender ini sama aja. Cisok, mas. Sopar, chopper, ini apa? Ojo ini lagi, mah. Maringnya lu. Gak nunung yang ngelotok. Lah ngosek ini nong teplon gitu. Enggak iya mas saya. Pulau kipas, kipas apa? Saya ngono candalannya loh, gampang satu pindah-pindah. Kamu punya candal kau boleh itu pindah-pindah. Ya, eh, kayak lebih banyak sedikit nanti pindah-pindah. Mexico mas. Mexico, ini berapa ini? Niki 195. Tapi bukan nggak nongol di. Cino, KLK. Ya bu, bukan nggak nongol tidak teko. Kipas tuh ratu rahu mangan. Yang ini kapasitas berapa? Niki 2 liter. Kemarin rusak mas.
aku lagi sesasi kok ngene klothok ya. Mereke napa? Nanu Jongma. Nggih nek tugas iki Philip napa Jongma? Nek Philip. Philip sing 2 liter ada. Niku enten warna. Lha kuwi nganti nanyar Ibu. Niki 675 nek sing niku 765. Iki. Nggih. Teh koyo ngene wong tuwek ya. Pernah ngene. Itu 2 liter. Gak 1 liter itu? Enggak, 1 liter sak nek. Kita ada cili. 2 liter. Mangke ngali pancine iki ame biasane enten ukirane, enten tulisane ukuran. Cili ya, Mas. Ya cili yo. 2 liter. 2 liter, Pak. Ya iki gak nglapok kita itu. Nggih, nek niki keramik ya. Pinten kalau sing iki? Sing iki kada Zuma. Gede. Nah, janjane nek umpama ngono. Pancine sami iki ta. Nek ana garasine iki iso dijolke apa to, Mas? Garansi niku mboten garansi ijo bareng Bu, garansi nah? Servis. Servis. Lah nek nglotok ndek nyervis piye? Nglotok napane pancine? Pancine. Iki digantos pancine mangke nak panci. Oh. Juga tak ngono. Tapi ngene. Lah sing kerami sini. Sing kerami kok sing kulit. Nggih, nglotok ora iki. Gak otak ya. Kakan skincare kakan nglotok. Aku mesti naik kelontok naik. Dek ini kayak harga berapa? Kita ngatas, kita ngatas, telung puluh limo. Lagi sih. Yang beriki, kosmos, kosmos yang ma. Yang ma 700 mungkin. 735 dek ini ya mas. Toko-toko sono 6 bulan yang mas teh. Lagi sebulan nungguin ku itu sempelotok. Kelontok padahal gak ngingus. Untungnya aku gak tak goreng ini gak ngejoli mas sampe ewah iya aku lagi sakit ngeklaim ke teng beko tapi nunggu biasa iya ulang kok masak itu sepan kok ini apa ada unik mana ini aku yona ini aku enten warna merah ini merah hitam merah ini aku deh iya hitam merah hitam merah apa tau lalik oren merah oren rakan jerune jobone hitam oren ya kuning hitam oren tuku dewe lali iki hitam oren nak sing dhisik tuku abang nganu wae tepon sampai 5 tahun ya sampai 5 tahun wae pilit nggih nganu ku yo mah terus yo mah terus yo mah pikirku batin biasane ya apik ngono lho mantep Bu kamar apa Bu kamar cek iki dingine dici Oh, oh, oh. Eh, kalau lu saiki. Dewe mau sendi? Lu sak dengan Mas e. Nah, aku luweh tertarik sing iki malah. Oh. Mari kari siji kuwi. 31. Wis dibuka-buka wong iki. Nggih, kon di demek-demek. Lah nggih, demek-demek. Iye nak mangke jenengan kok salah. Wis kari pilih koyo mah. Pilih pe lah. Cuma ngu cinjona aku. Udah koyo ndek iki, koyo ndek iki lek. Koyo ndek iki piye aja. Lotok lagi sasi terus nganu kok mas ngintip tapi nek dipikir malah larang yuma ya mas eh padha-padha kan tergantung tipe nek bu nek sing tipe niku nggih mahal nek sing niku encen murah enten sak tipe sak bewe nek nek pilih mbiyo yuma ketone kan apik beli tapi larang yuma antara kira-kira 700 tuku sing murah nu lho wae lah mbok menawa cocok murah malah nggih napa kosmos niku premium niku Kon iki pancine stainless. Stainless. Nggih, mung 400 malah 410. Warnane ya ora menarik ini. Ya. Pancine stainless. Nah, nah iki orang lotok iki. Orang lotok. Orang lotok ning ngintip. Eh, ngintip. Masa ngintip? Heeh. Oh, ning kirin. Sirin napa kirin? Kirin. Enten wae nek sirin. Aja Bu, jajan kok. Wih, pada saya nak ngomah kok. Ini lebih ya. Kayak warung makan, kayak warung makan lho. Yang merah ini 525. Itu tipe tinggi, kosmos. Ini lho. Ini premium, itu pancinya memang betul. Iya, yang mah. Ini sana kupingannya. Pancin memang betul yang mah. Kesuan sing milih kok kesel Mas. Itu enggak apa-apa Mas. Sudah kok enggak masalah daripada itu apa-apa. Bentuk kreatif. Kok apa? Silver.
merah putih sing kong golek iki. Gak tertarik warna ungu iki to. Modele biasa. Manut aku to, kamu lho sing koyo mbah-mbah. Kayak kaya warung makan wis rasane warung makan. Kayak warung sing gede niku warnane. Jane nggenku ki apik kae Mas. Wong akeh wae. Nggih, niku kapasitas wong 30 iki sakit ya. Niko ora? Ya nek pas panen ngene Bu, masak mongso pirang-pirang. Listrike yo. Nggih, listrike di atas 900. Itu jebul. Nah, menana niku berarti 1000. Sasenan terus piro. Nak menanak tok, Bu, tapi nak mateng nggih, berarti cilik sami kan. Biasane kakeane didonok sekno. Iki nang Bu. Iki ketok bodi nak sing kene, nak sing kene. Ngancang ketok bodi. Kasinge bodi niku kaya rezem. Iki apa kuwi? Nak aku sak kuwi ketoke. Gak kuwi apa kuwi? Eh? Ndi? Kuwi kuwi ndi? Iki iki ngono. Kuwi apa kuwi? Nah. Kok ana yo. Lah niki sing putih kabeh sing nggih tinggal satu. Jangan kawat kuwi, Pak. Sing ngene. Ya ora. Gua tenang. Tomal yo ngene iki. Sasi kok ngaten. Iki koyo sing kawat ketek sing dhisik ya sing awet to. Kan yo merah ngene iki to nggih dhewe. Kok koyo apel mah. Apel. Kayak apel gini, kayak apel. Kayak ngumpri kayak apel api. Imut. Ecoh. Rang liter, Mas? Dua liter. Buka aja. Ini api, Mas. Dua liter. Neng, cilik simpel. Tapi ya? Cilik ke sini. Berapa lagi mau, Mas? 700. Ya, 700. Aku seneng ini gimana ya? Kau yang tukang masak, sing ini. Anak. Nah, ini yang laris, gini, Bu. Ayo. Kayaknya rana beliannya kemulau masih masih ini nek berwarna sih deh ngono tuh ya main jenis eh? Nek berwarna gitu ya main jenis yang buat pilih ini kualitasnya apa warnanya aku teko ya kabe tuh mah bentuknya api ini yang masak apalagi kita anak konten lah maci kamu bagus kan iya lah mik, gak apa mik so mik loh yang butut yang mana? Apa roke-roke malah kowe? Nganu mesin atau sing colokan nah ini tinggal colokan. Colokan. Nah, sing iki pakai receiver, pakai antena. Nganu kok Mas, pakai alat. Nganu. Apa ne? Oh, sing nggo langsung bluetooth sing nganu. Soale iki marai gak ana colokane ya, gak ana sing nyolokne. Bolong, bolong lho. Kudune sak sone ya. Kudune metu ku sone, tekono Mas. Halo, Pak Di. Beli. Kalau masih kalau kan tegus sana ya mas yo. Bebas kalian sak salone. Iki gak dipotong ki. Harga pas. Harga pas ki mas. Nanti. Panas. Mas mana? 700. Itu bon pas. Lu bon? Kamu bon usah sosok. Mas itu potong kan kenong gitu kopong nunggu. Oh coba cukup ya mas. Panas ini. Panas. Nanti lihat panas kebusmu. Plastiknya itu cuma kandel gitu. Nek nganggup, ini mic ya? Roke-roke nek gue. Tenang, gue ketuk usah tenang. Eh? Melebuti kopeng ini yuk. Tangannya cuma gini tak. Yuk kari satu. Nek langsung entuk tuku bodi sisa. Parane kok nek nggo tong bodi. Gua priki.
sesuk deh. Kurung. Aku lagi tanggal aku wani ngomong dhewe ra sambo ngomong. Seperti ini. Dua mas. Iki gak mbok cek sing. Cek sing. Nek gak ngono tempur. Eh, kowe mung godhet ora lek. Kanggo dhuwit wis utang. Tak gesek. Nggo ATM memang. Gak. Lantai. Pakde kirimi duit, nggih tuku iki. Karo mik lulu. Apalanmu? Butan sesuk Senin Kliwon di hadiah Paterno ya. Oke, pring. Kok ada kan ngono. Tanggal piro lek? Ngaji komentin. Wes 500 wae gak popo, turane tak aku. Oke, Pak. Karaoke. Galak-galak. Eh, gak merah kowe beli apa kowe? Padahal tujuan kowe golek Magicom iki, Dik. Iso ana wong tertarik tuku. Aku sing ngono kuwi, Bu. Ora usah sing ngono kuwi, Bu. Sing simpel iki lho. Mbak, Mbak, Mbak. Nggih. Lho, nggih. Lah murah, Dik. Tuku loro ben awet. Sangi tanggo. Kotak niku lho. Sing kok biasane sarang rang-rang kelo, rang kelo. Rang anu iki. Mapat anu sing ngasi. Ono dhewe ora lho. Aku wi to bu, gak kuwi kok. Nyoba biasa kok. Mapat. Bisa ngawur kok. Urung. Kok mie wis rambok tuku. Cilik wae ya. Caca to. Cilik piye? Gedhe siji wis kurang arep cilik. Bisa bakso soto ayam. Oh, lecet. Sing sarwa. Rawit bingit, ora wit bingit ora. Ancarat. Oh, tipu kan. Soto ayam, ini soto. Selection Korean speci. Kalau satu kacang apa mau apa jajan? Jajan lah ya. Ini bro. Gak usah jajan. Ini bro. Ora lek. Sae. Kok kayak lemon ilomu? Mah.
Ngarang. Mengenal. Jamur pernah bu? Kapur barus kamar mandi. Nah mulak nih. Apa? Apa? Orang kamu? Teh, sepan. Teh hijau. RN Lovely, yang kecil satu, yang besar satu. Yang besar habis. Habis? Ya, habis yang kecil juga. Terus minyak, apa ya? Kalau mbak, yang ungu kalau. Ini lo ungu. Apa wijenengnya? Etan pisang. Lah, kuih satu. Aneh. Baik.